Kula nuwun. Monggo. Masya Allah, omahe ate kaya wah, mening iki. Sik. Sampeyan napa? Anu goleki Abah Topan. Jenengan putrane. Duh, sampeyan ki salah paham. Kowe iki bojone kula niki. Jenengan bojone Abah Topan. Nggih, aduh ojo mendelik, Mas. Mati aku. Anu, Abah Topan temen ndi? Tasik medal niku wau, Mas. Malah beneran. Loh, Mas. Aduh. Bongko iki aku kok. Lah nyapa? Sik. Sak jam lho. Aku kira jam-jaman lho, Mas. Harian. Ora apa-apa wis to njaluk 850 timbangane ning Dong Banteng ora. Aja ndek kene, Mas. Lah nih. Kok bojoku krungu. Ngene lho. Apa iso ora sing biasa ning jero rumah lah. Wah. Kambemu gara-gara kowe aku malah di SMS Mbak di booking semalam berapa? Tak sauri ya MTM-mu ya. Apa kuwi cegese? Katamu. Iya. Gara-gara persen aku dikira kurang tenan. Masuk ke dalam, naik ke atas, turun ke bawah, keluar. Alah. Ora iso berarti awakmu terus. Awe kok iso? Ya iso no. Naik ya ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, Keluar. enak tenang. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas, ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kaya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku ranu tem PLN wis. Ha iya. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk, Motone truk. Lah ya tulisannya lah truk toh. wow, lah wong ki ra genah. Bapak-bapak kuwi mangsa luwih stres lho timbangane wong wedok. Lah kok iso luwih stres? Nyambut gawe rino wengi, siang digawe malam digawe siang. Stres wong wedok. Wong wedok sedina nganti wengi, nganti isuk, nganti bengi neh. Kuwi bergawe terus. Megawe Tenang, tak belani wong wedok-wedok. megawemu lho apa yuyu, paling isuk senam. Senam piye? Iya, Senamku demi kebugaran untuk badan sendiri dan untuk alah ya mau isah-isah kuwi. wong wedok lha kandhani kok. Wong wedok kuwi paling rekoso, Pak. Rekoso ki lanang Paling stres wong nyambut gawe kaya ngene iki dikekne bojo. Paham ora? Kuwi rekosane kaya ngopo wong kaya ngono ki mangsa. wong wedok luwih rekoso. Rekosane apa? Isu, umbah-umbah, Ah. ora tuh awan sithik, isah-isah, korah-korah. Engko ngeterne bocah sekolah. Oh terus bengi dikon mlumah, uah-uah. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cak?